mafisnin. Ayo. Jin gerah ya. Ayo shootingan sing gede. Jima eling kula ya. Lebat jima. Supe ya. Selamat taufik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjamaah pengawasan Kiai Haji Anwar yang saya hormati. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Ya, ayo sar. Lah nggih mau digekalungan, gekalungan. Mau macakmu lak ngono. Daleme pundi? Kediri, Yai. Waduh. Kediri pundi? Banyakan mawon, Yai. Banyakan. Namine sinten? Arya, Yai. Arya. Arya Saloka. Iki Arya Selokan iki. Arya sinten? Redan Arya Dieputra, calon Yai, Yai. Nggih, baleni Heida Redan Arya Dieputra calon yai yai. Tapi sampai durung dadi yai wis mati. Calon yai tak dongakne. Amin. Ngajine ten pundi? Lerboyo yai. Alhamdulillah. Wis toto alfiah to dereng? Jurumiyah yai. Sakmene gerange sik jurumiyah. Jurumiyah bapopo? Supe yai. Dhisik lali saiki supe. Sik jurumiyah. Berarti sekolahmu sik idat durung ibtida. Durung ibtida iya. Setunggal sanawi lek teng Lirboyo. Oh, setunggal sanawi jurumiyah nggih. Nggih. Coba apa-apa. Supe yai. Fikih apa fikih apa? Sulam taufik yai. Sulam taufik bapak-bapak. Jima eling kula ya. Lek bab jima. Bapak-bapak? Jima. Ono kita bab jima. Jima iki barang siji wae makmu. Arya, Arya. Eh ngaji sing temen iki. Iki mau gak pamitan teko pondok berarti. Ijin gerah ya iki. Ayo shootingan sing gede. Nah. Meneh tak kandakno Gus Reza kon. Kon nang pondok apa? Induk ta? Ning apa? Riyen Almarusia sakniki pindah induk ya iki. Oh, berarti diusir kon nyene Makrusia ya. Ya iki berarti sing diceritakno Gus Reza iki areke. Iki areke. Eh Gus, wis ketangkep Gus, tenang. Eh meneh tak storno Gus iki areke ndok kene. Ijin gerah diijini pirang dino mbek keamanan 6 bulan ya. Ya gak ijin iku minggat iku jenenge. Mondok kok ijin 6 bulan. Iki lapo tanganmu nyekeli kene iki lho lapo? Enggak lek mabur enggak. Kan seneng sholawatan? Nggih, Yai. Dadi lek enten sholawatan tembuti-buti nderek. Nderek kepanggih jenengan langsung sehat, Yai. Saestu niku. Nggih, ya sholawatan, ya ngaji, nggih. Nggih, Yai. Ya sholawatan, ya maca Quran. Wajib maca sholawat, wajib hukume. Maca sholawat hukume? Wajib. Ayo, sapa sing paling seneng maca sholawat? Nomor siji Gusti Allah. Nomor loro malaikat. Ya sampean krungu ceramahku iku to? Teng musu, loceret yai. Berkat selawat bojoku papat insyaallah. Berkat selawat bojoku papat Azmi lewat. Gus, tolong Gus mriki Gus. Kedap Gus. Kedap mawon Gus, nyun tolong. Nyun tolong. Niki Arya namine. Eh nyuwun tulung Gus, nyuwun tulung sangat. Ayo, ganteng ndi? Ngomongno Arya ngono ya. 1 2 3. Arek loro iki ganteng ndi? Sampeyan kepengin koyo Gus Azmi mboten? Ketoke gak nutut ya.
Ya Allah, kok ngenes banget. Ketok eh? Sadar diri, sadar rai, sadar posisi ya. Tepuk tangan, keren, keren, keren. Tapi saya yakin kamu punya kelebihan dibanding Gus Azmi. Pasti lebih jelek. Lebih enggak, lebih semangat, lebih percaya diri. Is wani ngomong calon kiai kok. Iki lu gak wani ngomong calon kiai. Sampai rabi sampai saiki gak wani. Soale dereng panggih sing paling sip. Minjing lek badhe rabi sanjang kula Gus nggih. Nggih, siap. Nggih. Pokoke kudu lapor. Nggih, siap. Nunggu tak ACC riyen. Nggih, sori. Kula kuwatir jenengan terjerumus. Ya Habibi ya Muhammad. Ampun Masya Allah. Iya Masya Allah, kasihan. Kasihan, kasihan. Cup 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 cup. Tak paringi duit sayang. Damel nopo? Mbes bensin ya. Bensin kaken. Kediri kan cukup rong puluh ewu. Kirang yai kali kopi ini. Bensin, bensinnya pinten liter? Full mawon yai. Langge full niku pirang liter? 100 insya Allah yai. Weh, tangkine sepedamu iku tandon yo. Nje yai. Nje. Tandon, nggih yai. Iki bensin. Siki. Ya. Kopi. Apa mana? Kuotane telas yai. Kuota. Eh, aku kapan rabi makmu? Kuota njaluk nukono aku. Balik. Sedekah yai terus jenengan wau. Eh. Se. Iki tak dongano dadi kiai. Nyaine aku iki meneh iki. Mangke Gus tenang Gus mriki Gus. Gus tenang sik sik. Jian dengan makhluk iki. Paketanmu apa? Telkomsel ya. Regane piro? 100 ya. Pirang gibi ku. Wallahu alam bisawab ya. Wallahu alam bisawab. Ayo selawatan sik engko tak tukono paketan. Selawat napa ya? Selawat sing sampean paling enjoy. Enjoy. Badene selawat insyukur kalih Gus Azmi. Oh insecure sama Gus Azmi. Enggak, tak halang-halangi. Kuatir dirimu nyaingi Gus Azmi. Terus anggap Gus Azmi enggak ada. Sallallahu ala. Sik, gak enak. Pokoknya lek iso kaya Gus Azmi 100.000 langsung tak kene. Isik ayo, isik ayo. Bahibbak wa baridak. Watmana. Alah gak enak blas. Isik iki iki. Ini. Jamalak ma fi snin. Ayo. Masafit mithlu ain. Ansar fuadi. Gak kuat ya ini. Inta habibi arak biarak wafarah binadak taha jud binadak
Karim. Insyaallah panjang umur, le. Calon kiai. Kepengin dadi kiai sing mengawasan Kiai Haji Anwar Yahid. Semua semoga selalu diberikan kesehatan, ilmu yang bermanfaat, dan utang-utang bisa dilunasi. Amin amin Allahumma amin. Jazakumullahu khairan. Semoga kebaikan Anda semua dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih.